Duh, cek ini sing kayak kelambiannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kok pisan ini? Udah ayo sih Pak Cair. Aku serang pame. Iki lho gremeng bocong. Lapo. Lahir batin ya? Iya, riayan ini. Lapo syarat sombongan ini. Gremeng tak ono. Lapo sih. Lah piye? Wong supir ono gak dikono kami karo bapak Bapakmu kepelajar jangan-jangan. Kono cerita itu bil. Iklambimu le pancet telek ngono. Biasa yang gak itu airan sini. Lho ya padha mangane gak tak tekokno bener sih bil. Wis kene. Aku tak percaya boleh kami, boleh samu, boleh kami kok. Coba ben coba kan. Gak. Gremeng ae. Pak, masih itu dirang hati. Raja-raja tae bil. Iklambimu ya pancet tae. Makanya itu dia bantu kamu. Ya padha geluke ngawur tok ae. Jak masalah ya udah jajan situ tuh nyepi ya Jajan pangan banting. dekat sampe ini loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu mana anda ini kan Reni. Bukan nanti. Baru perapatan mang. Saya bacain. Oke, ngono. Iya ya jajan lu ini. Aja nyocot ae. Iki kita baca jadi. Saya aja nyocot ae. Ada lo biasa kan bahasa. Amang bawa anak kono jajan kok podo ngene. Aja nyocot sih. Masa yo oleh mau tuku iku janjian. Saya bayang. No, daya loro iki lho gretno gak kan. Sama kok yo Tenono. ini jajan. Lalu cemes saya. Baik. Ampun. Pau. Emang ini tuh iki jajan. Kamu tuh si jidin bawa muntah aja. Bawa anak kono podo jajannya ini kabeh. Baju. Masa ya janjian oleh tukunya. Makanya ada kono kamu. Iya, enak jajannya. Tuh. Kon nyocot ae tak dayoi no ngamuk jajali padha titenono ae kon. Bantu beto jajannya. Panen. Nah, yang ini jajannya. Lumayan. Ini lo. Saya tak buka ngeprank kagak sih. Ini lo yang itu. Sik tawa. Oh iya, iya sama aku. Kecepot, boleh. Sini negara gila nggak kecepot. Dengan pang nyocot aku dua. Mori. Mas bakal. Mah. Baru di kemana? Pangan aja bisa. Itu sudah kayak. Oleh. Jago mulai. Nganggur kok go mulai kok kayak so gede ayo pisan. Iya. Tambahan. Panen pemulai protol gak nyocot ae. Dia nanya apa? Tambah iki apa maneh kon iki. Riayan juga. Biasa itu iya ada. Tidak riayan itu. Kon gak ngasih blakon ku iki. Apa? Robo kali duit. Nek kok nek ngene duit ku akeh di. Nek ngene iki yo Anak alamat. jajannya kok dulu no aja, Mam. Katanya kamu ya gitu, nah. Ngawur ati ki lho jagane botol biasa ngene iki digawa metu. Ya bagaimana? Riayan Oh, kore iya bener bisa ngoni jajan dhewe. babak ono cek golek sang dhewe. Apa itu? Kon aja ngomong si kagak. Aku rono-rono malah sing ngangoni wisan. Endi sangmu? Ya, itu gak percaya. Yo. Tuh 9.000. 9.000 ae kok pamerno. Yo tutu ngangoni sing kono. Haruan kon oleh 50. Haru aku isi nek aku karena. Yo itu tambah. Wah, Kon kurus kono ya. kan gak mau aku botong. Kepet maksud. Kok dia mek Muter-muter ngene ngomong ngene. Jajannya podo. udah kena pangan gitu. Kamu memang ramah ini tok. Engko nek podo ini iki. Terus foto kabeh lah. Iya, ngono banyak dolekno. Kalau Kayak dari sik kayak gitu. Iki nonjen mek. ini atau foto kok yang gini yang cangkeman. Iya burung harapan. Suwe nare itu. Mau jalan dengan perapatan lumayan dengan kumpulan. Ada telurku mong kok. Enggak. Kamu piro? Guru mana? Guru. Kamu ada jajan tuh. Gaweling Itu ah. mau Yo soal. soal 10. Sama. Nah. Tak sikat tuh Bil. Aku niat riayan kan ngurus adatin dulu. Kan gak nyanyan, niat ngerampok. Ngerampok aja ke si kabeh. Ngerampok alus maksudnya. Oh, bener.
Mabuk bener saya. Kon ngerungok kon iki lho. Sik, Yo, tak toyo kon. Sik, tinggal iki sik. lah apa kowe sing didayo ini sing. Ngerungokno cocok ku gawe wetengku mules iki nang ndi? Sik, tinggal iki sik dilo. Gawe ya. Suwe-suwe yo, santai Aku aku. arek njaluk duwe ngene. Aku tak bawa nang liyane. Cepetan. Oh iya. Senono, dilo tok. Lali julamu kan. Tenang ae. Pria yang keren kan opo-opo oleh duit gak enak. Ya, Kamu kresin. aku lek. Kesawan kon gowong ini ae. Wah, kon motor yo sing balik. Kon sih. Ada iya. Kon kene. Aduh, sapi monggo toplesan rek. Aku iki ono ya. Ya ada ngene babas, kate nggo toplese gak iso. Oh metu. Apa? Tak oleh sangu, penting oleh jajan. Aku kan butuh giling. Bah, kapok jajan mbak jupuk. Helu dia. Cuk arek loro iki mangke. Jajan iso diringkes iki karep piye arek iki? Cuk ditenono ae. Riyo-riyo ya tambah golek perkara. Oh, arek tenono ae kok.